Bismillahirrahmanirrahim. Sohifah halaman 10 sekawan. Kapan mungkin biar baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal lisanu anapun utawi lisan. Wa ammal lisanu anapun utawi lisan iku fa innama wa ammal lisanu anapun utawi lisan kekatari maknanya kedua bener setunggal mawon ulang kalih anapun utawi lisan kekatari setunggal. Wa ammal lisanu anapun utawi lisan fa inna ma khuliqa iku mongko angin pestine utawa iku mongko pestine den dadekake apa lisan cangkem mulut ini. Fa inna ma khuliqa iku mongko pestine den dadekake apa lisan laka maring sira litukfiro kula panjenengan niku diparingi lisan kali Gusti Allah. Gusti Allah niku dados ning menciptakan lisan untuk kita niku litukfiro. Kagem napa litukfiro supaya ngekehake sapa sira. Litukfiro supaya ngekehake sapa sira bihi kelawan lisan. Bihi kelawan lisan dzikrullah taala ing zikir Gusti Allah taala. Dzikrullah ing zikir utawa nyebut utawa eling dzikrullah taala ing zikir ing Gusti Allah taala ing nyebut ing Gusti Allah taala. Wa tilawati kitabihi lan maca kitabe Allah. Wa tilawati kitabihi lan maca kitabe Allah Al-Qur'an. Wa tursyidalan nuduhake sapa sira. Wa tursyidalan nuduhake sapa sira bihi kelawan lisan. Bihi kelawan lisan khalqallahi ta'ala ing makhluke Allah ta'ala. Khalqallahi ta'ala ing makhluke Allah ta'ala. Dituduhne ditunjukkan ila tariqihi maring dalane Allah. Maring dalan Allah mesti dalane Allah. Ila tariqihi maring dalane Allah dalan sing leres. Wa tudhira lan ngelahirake sapa sira. Wa tudhira lan ngelahirake sapa sira menampakkan bihi kelawan lisan. Bihi kelawan lisan maring perkara atau maring barang fidomilika kang ing dalem ati sira. Wa tudhira lan ngelahirake sapa sira menampakkan menjelaskan bihi kelawan lisan maring barang fidomilika kang ing dalem ati sira min hajati dinika saking biro-biro hajati agama sira. Min hajati dinika saking biro-biro hajati agama sira. Wa dunya kalam dunya sira. Wa dunya kalam dunya sira. Dados lisan itu didados kali Gusti Allah kagem bagi manusia kula panjenengan niku enten fungsine, enten gunane. Gunane napa? Setunggal wau untuk memperbanyak zikir kepada Gusti Allah. Zikir napa? Subhanallah, alhamdulillah, napa la ilaha illallah, napa la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Katahlah zikir-zikir dari Gusti Allah untuk selalu menyebut asma Allah. Nomor kali lisan itu diciptakan kagem kula panjenengan bagi kula panjenengan sedaya niku kagem maos Quran. Tilawati kita di maca Quran. Nomor 3 wa tursyida bi khalqallah.
ila tariqihi, untuk menunjukkan kepada orang lain. Kalau khalqullah itu makhluk Gusti Allah, untuk menunjukkan kepada orang lain dalan Gusti Allah, dalan sing leres. Kilo dalan sing leres sing bener niku ngene, sing iki gak bener, iki sing bener. Untuk memberitahu atau menunjukkan kepada orang lain, entah itu istrinya, anaknya, tetangganya, saudaranya, sinten mawon, untuk menunjukkan jalan yang benar dalam Gusti Allah. Nomor sekawan, gunane lisan itu untuk menampakkan sesuatu yang tersimpan di dalam hati. Apa sing jero ati itu bisa difahami, bisa tersampaikan, bisa terjelaskan oleh enten lisan, baik itu kebutuhan agama kaitannya kali hajat agama utawi kebutuhan dunia. Hati pengen apa misalnya itu betul tersampaikan dengan lisan kan, yang kelintune betul mudeng, betul faham. Ya, ketika ada lisan itu apa yang ada di dalam hati itu bisa tersampaikan. Itu gunanya lisan itu. Fa idza sta'maltahu, ketika lisan itu digunakan seperti itu, Gusti Allah maos Quran menunjukkan orang lain dan leres dan sebagainya lah, ini kesainan. Itu berarti kita sudah bersyukur dengan lisan. Lisan itu lah kados kali ini dipernikahkan anggota tubuh kita itu sudah tentu amanah satu Gusti Allah. Ini kita ditunaikan sesuai fungsinya. Ketika kita digunakan sesuai fungsinya, sesuai penciptaannya, berarti berkhianat ke Gusti Allah dengan anggota tubuh kita termasuk lisan. Fa idza sta'maltahu mongko tetkalane nglakokake sapa sira ing lisan. Fa idza sta'maltahu mongko tetkalane nglakokake sapa sira ing lisan, menggunakan lisan mulut fi ghairi ma ing dalem liyane barang. Fi ghairi ma ing dalem liyane barang khalaqa kang dadekake sapa Allah Gusti Allah. Khalaqa kang dadekake ing ma sapa Allah Gusti Allah, faqad kafarta mongko teman-teman kufur sapa sira. Faqad kafarta mongko teman-teman kufur sapa sira nikmatallahi taala ing nikmate Gusti Allah taala fihi dalam lisan. Ketika lisan itu digunakan tidak sesuai penciptaannya, maka seseorang tersebut mengkufuri nikmat. Lisan itulah nikmat Gusti Allah. Maka digunakan sesuai penciptaannya, sesuai fungsinya. Ketika digunakan tidak sesuai fungsinya, itu berarti kufur nikmat, bukan kufur akidah. Kufur itu ada kufur akidah dan kufur nikmat. Artinya betul mensyukuri nikmat Gusti Allah, mesti kayak lisan malah digunakan untuk menyebutkan kejelekan orang lain. Itulah berarti betul sesuai fungsinya. Kudunya lisan itu digunakan untuk menyebut Allah, menyebut asma Allah, membaca kitabnya Allah dan seterusnya. Justru lisan itu digunakan untuk menyebutkan kejelekan orang lain. Lisan digunakan untuk merendahkan orang lain. Lisan digunakan untuk menjerumuskan orang lain. Betul malah untuk menunjukkan mau kan batur syidadihi sing kleru terus diomong iki lho sing bener rene ora rono. Nah ini malah kualik, sing bener rono malah diomong rene kualik, malah dijerumuskan dalam keburukan, dalam kemaksiatan. Itu berarti kan badan sesuai fungsinya, badan sesuai penciptaan lisan itu untuk apa? Wahwa utawi lisan. Ini baca jadi menungso lisan kurang belum kata keliru. Wahwa utawi lisan aghlabu aqdaika iku luweh menangi pira-pira gauta sira alaika ing atase sira wa ala sa'il khalqi lan ing atase sekabehane atau sekehine pira-pira makhluk. Lisan itu adalah salah satu anggota tubuh yang paling banyak mengalahkan kita. Banyak orang itu terkalahkan oleh lisan, maksudnya akhlak. Dibanding sikil, banyak orang itu terpeleset
Wis teng TV kan kathah gitu. Kalau ngomong titik malah urusannya dowo, urusannya itu. Kita teng TV kan jadi kasih lalu. Guru-guru lisan sebenarnya. Kadang betul gitu kok keceplosan apa pripun apa memang sengaja kirangan, tapi banyak orang-orang itu terpeleset karena lisannya, terjatuh karena lisannya. Itu teng dunia dereng teng akhirat. Mana manusia itu banyak yang paling mengalahkan manusia itu adalah mulutnya. Kalau ada orang kan mengkana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, itu sepanjang hadis. Sapa wong iman kali Gusti Allah, sapa wong iman kali Gusti Allah lan dina akhir. Ngajeni kan ngoten. Falyaqul khairan, ngomong ku sing apik. Ora iso meneng. Kadang kan wong itu mboten saged ngempet itu. Jadi yo elek tapi didomongne mawon. Dikados glendengi ngoten kan jenenge napa fungsine nggih mboten enten jenenge. Terus sing diglendengi terus mudah apik kan nggih mboten. Kita membicarakan keburukan orang lain itu napa anune kan mboten enten. Kayak ini terus sing dirasani sing digunjing itu terus besok menjadi orang yang baik kan nggih mboten. Tapi kok enak men nggih glendengi wong ngomong elek wong kan enak sak jam itu kadang ditah. Dan itu betul tentang beriku penciptaan lisan itu betul untuk itu, tidak untuk itu. Untuk wow zikrullah, tilawatul Quran, tilawatul hadis, qiraatul hadis, qiraatul kutubil ulama dan seterusnya. Walayakubulan ora nyemplungake annasa ing menungso finari ing dalem neraka. Finnari ing dalem neraka ala manakhirihim ing atase pira-pira bolongan irunge para menungso apa illa hasaidu alsinatihim apa angin apa ngoten saged iki opane pengen illa hasaidu alsinatihim angin apa ngunduhe pira-pira ngunduh iku panen, sesuatu yang dipetik, sesuatu yang dipanen. Apa ngunduhe pira-pira lisane menungso. Manusia itu tidak terjatuh atau tidak dimasukkan ke dalam neraka kecuali dengan hasil apa yang dilakukan lisannya ketika di dunia. Jadi apa yang kita ucapkan di dunia nih, apa yang akan kita panen di akhirat. Lek sing diomongin niku elek, bukan sesuai penciptaannya, ya tinggal tunggu saja panenannya. Panenannya itu rokok ini kabunas finar di rokok ini gue kan. Fastadhir mengko nyuwuna pitulung sapa sira. Wonten sing manane mengko amriya pitulung sapa sira. Fastadhir mengko amriya to nyuwuna pitulung sapa sira alaihi ngatasi lisan. Alaihi ingatasi lisan bihoyati kuwatika kelawan katoke kuat siro. Nanti sebenarnya mongko amriyo menang. Kita harus selalu berusaha mengalahkan lisan kita. Jangan sampai kita itu dikalahkan lisan. Dikalahkan lisan nanti kita melakukan sesuatu atau mengucapkan sesuatu dengan lisan kita tidak sesuai penciptaannya, tidak sesuai fungsinya. Panjenengan menang, ini paling itu menang. Mendel. Biho yang dikuatkan lawan katoke kuat siro, hatta layaku bakas sehingga orang nyemplungake opo lisan ing siro, fi qa'ri jahannam ing dalem tengahe neraka jahanam. Fi qa'ri jahannam ing dalem tengahe neraka jahanam. Telengi. Fi qa'ri jahannam ing dalem telengi. Qa'ri jahannam dalam telenge neraka jahanam, sehingga kita tidak sampai dimasukkan, dilemparkan cemplungnya telenge neraka jahanam gara-gara lisan kita. Makanya Nabi Dawud salah satu dungane Nabi Dawud iku lek syar'i bidayah iku Nabi Dawud itu salah satu dungane, termasuk dungane Nabi Dawud itu Allahumma inni as'aluka min arba'atin wa a'udzubika min arba'atin. Ya Allah, kula nyuwun sekawan perkawis.
lan kula nyuwun ditebeaken saking sekawan perkawis. Kula nyuwun jenengan paringi Gusti jenengan paringi sekawan perkawis. Lan kula nyuwun jenengan tebehaken jenengan jauhaken saking perkara saking sekawan perkawis saking 4 hal. Fa amal lawati as'aluka sing disuwun kalih Nabi Daud, nyuwun ya Allah jenengan paring sekawan. Niku sing pertama fa inni as'aluka lisanan dzakira. Gusti kula nyuwun teng panjenengan lisanku lisan sing dzakira, lisan sing selalu eling kula panjenengan, sing dzikir kula Gusti Allah sing panjenengan. Wa qalban syakiron, lan nyuwun ati sing syukur, wa badanan sabiran, lan awak sing sabar. Niku setunggal penyuwun Nabi Daud niku nyuwun kali Gusti Allah nyuwun lisan niku diparingi lisan sing dzakir, sing eling teng Gusti Allah, boten eling elek wong liya, eling teng Gusti Allah, dzikir teng Gusti Allah, lisane dzikir, qalban syakiran, atine niku syukur, wa badanan sabiran, awake niku sabar. Dzikir, syukur, sabar iku sing disuwun Nabi Daud. Mulut yang berzikir, hati yang bersyukur, tubuh yang bersabar. Itu nomor setunggal sing disuwun. Wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Nomor kali sing disuwun. Telu niku pun telu nggih, nomor sekawan. Ini 3 niku pun. Jadi sing disuwun kan sekawan. 1 lisan yang berzikir, 2 hati yang bersyukur, 3 tubuh yang bersabar. Sabar bilai dan apa lah cobaan sabar. Nomor sekawan wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Lan kula nyuwun bojo sing bojo niku saged nulungi kula teng dunya lan akhirat. Kadang bisa yang niku karena istrinya bisa. Semua orang itu kan betul gampang tapi gara-gara istrinya asli akhirnya lisan itu guys. Betul digunakan sesuai penciptaannya. Karena teman-teman Nabi Daud ini salah satu mesin nomor sekawan nyuwun bojo sing bojo niku saged nulungi Nabi Daud dunya akhirat. Betul malah bojo sing dadosne teng dunya niku rekoso sengsara napa malih teng akhirat. Niku sing disuwun kali Daud termasuk dungane Nabi Daud. Nek sing di napa dungane Nabi Daud sing Nabi Daud nyuwun ditebehaken, nyuwun perlindungan saking sekawan itu nomor setunggal. Fa inni a'udzu bika min waladin yakunu 'alayya sayyidan. Wa Gusti kula nyuwun tebehaken saking gadah anak sing anak niku malah dados pemimpin kula sing ngatur malah. Itu yang sepain itu malah sing diatur anak itu langsung diparingi ngoten lah, diparingi anak sing anak itu malah ngatur kula. Jadi orang tuanya itu seperti budaknya, anaknya seperti tuannya. Iku nyuwun dihindarkan saking ngoten. Kan enten apa karepe anak itu tidak ada seakan-akan orang tua itu seperti budaknya anak. Dan itu Nabi Daud nyuwun ditebehaken saking niku. Tebehaken saking setunggal. Nomor kali wa minim ro'atin tusyibuni qabla waqtil masyibi. Nabi Daud itu termasuk nyuwun ya Allah kula dengan tebiaken saking wong wedok nggih saking bojo. Saking bojo sing ndadosne rambut kula niku wanen sadèrènge wansine. Dadi enten panjenengan wong lanang sing durung wayang wan wis muncul wan sumpek wis ngadepi bojone utawa ngadepi tiyang sedherek. Wa minim ra'atin tusyibuni qabla waqtil masyibi. Belum waktunya beruban tapi dia sudah beruban. Niku kemungkinan cara dicelaki bojone mungkin ya. Rumah itu susah banget muncul uban. Nabi Daud nuwun muga-muga ora diparingi wong wedok bojo sing bojoku ndadekne rambut niku beruban sebelum waktu. Biasanya wong lanang itu lagi umur pinten nggih 40 munggah. Saya dekat lah tak niku jek umur 30 kok wis wanen niku ada indikasi itu guru-guru sing wedok. Pergi seneni, men omah dicolatu, men kan bisa agak ora
ora betah gitu. Rambut itu durung waya putih wis putih terus. Niku Nabi Daud sampai nuwun wonten. Nuwun ditepiaken saking wong wedok sing wonten niku. Lan nyuwune zaujatan sing tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Nomor 3 sing dinuwun Nabi Daud ditepiaken niku wa min malin yakunu adaban. Gusti kula tampun jenengan paringi bondo atau harta sing harta niku justru menjadikan siksa kula teng akhirat. Ampun diparingi kekayaan harta lah, wis apa uang apa materi apa mawon sing justru karena materi niku justru menjadi siksa. Pas ora pati sugih, ora saged jamaah saged saya rezekine grojok jamaah sudah asale waktu dadi mudah suki kurma gedor suwi-suwi sange kesibukane blas gak jamaah suwi-suwi gak sholat. Itu berarti kan bondo sing malah dadosnya adab sing nyiksa dados nikmah betul dados nikmat. Nomor sekawan wa min jarin in ra'a minni hasanatan katabaha wa in ra'a sayi'atan afsyaha. Nabi Daud itu nyuwun ditepiaken saking tangga tetangga sing tetangga niku lek roh apik kula niku mboten diomongne tapi lek roh elek kula malah diomong-omong. Serapinan kan ditangga mboten. Lek enek apike kula panjenengan meweneng ae tapi lek enek elek iki diomongne teng sak desa sak kampung. Mboten menyebutkan kebaikannya tapi justru menyebarkan keburukannya. Nabi Daud nyuwun dihibahkan ditepiaken saking tangga model ngoten niku. Niku salah satu dungane Nabi Daud. Tapi nggih sing menjadi garis bawah niku sing lisanan dzakira. Nabi Daud niku nyuwun diparingi lisan sing dzakira zikir. Fafil khabari mongko tetep ing dalam hadis. Fafil khabari mongko tetep ing dalam hadis ana rajula sak temene wong lanang. Nggih mboten namung wong lanang sebenarnya hanya sebagai contoh. Biasanya wong lanang wong wedok juga sami mawon. Layak takal lamun ku yekti guneman sapa rajul bil kalimati kelawan kalimah liya dahaka supaya guyu biha sebab kalimah ashabuhu sapa pira-pira panjane rajul. Iki teng hadis niku enten wong lanang yang keterangan tentang wong lanang sing omongane niku membuat tertawa orang lain. Tapi apa yang diucapkan niku mboten bener. Bisa dengan merendahkan, ucapan sing merendahkan tapi membuat tertawa orang lain. Kata jadi merendahkan orang lain tapi justru itu lucu. Lucu tapi dengan cara merendahkan orang lain. Pokoknya nggih mboten pas lah. Guyon itu ada dua, ada guyon sing mubah, guyon sing apik, sing mubah boleh bercanda. Asalkan jangan sampai ketika kita bercanda atau membuat tertawa orang lain, ucapan kita itu ucapan yang tidak benar. Kan kadang kita nggih ngolok-ngolok tapi justru lucu tapi dengan cara merendahkan orang itu. Enten dan hadis itu niku enten kata Allah. Fayah di akhirnya fayah di mongko jungkir sapa wong. Fayah di mongko jungkir. Fayah di mongko jungkir sapa wong utawa temurun ceblok terjerumus biha sebab mafi pakar jahannam ing dalam jurange teng dalam telenge neraka jahanam. Sab'ina ing dalam 70 apane kharifan taune. Apane kharifan taune. Lah guru-guru kalimah niku wau. Ya wong kan seneng nggih, lucu, tapi kelucuannya niku disebabkan oleh kalimat atau ucapan yang tidak benar. Ucapan yang berbohong, atau ucapan yang sifatnya merendahkan, tapi membuat tertawa orang lain. Penonton ini niku lucu ternyata niku. Niku malah bahaya. Niku kita memiliki disebutkan dengan kalimat itu atau ucapan itu ia akan terjatuh atau terjerumus atau masuk di dalam neraka jahanam selama 70 tahun. Selama 70 tahun. Guru-guru omongan tok, omongan sing dadekne lucu tapi omongan itu betul bener. Omongan itu bener. Nek bener kan apa? Bener hak bener. Kan bener gimana? Tok guyon.
Nabi dikatakan Nabi ning swarga niku mboten wong tuwa niku ora iso mlebu swarga yen wong sepuh terus wong Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi didhawuhi swarga wong tuwa iku ora iso mlebu swarga wong mbah sepuh lah susah nangis aja memang untuk sepuh sowan Kanjeng Nabi terus didhawuhi Kanjeng Nabi lek wong tuwek wong wedok tuwek iku ora iso mlebu swarga kan susah iki Kanjeng Nabi guyon kan jadi susah nangis pripun kula Kanjeng Nabi mosok wong tuwek mboten saged mlebu swarga karena Nabi dijawab maksudnya ora kok sampeyan lah ora iso mlebu swarga ning swarga niku ora enek wong tuwek nom kabeh guyone Kanjeng Nabi ngoten nggih ngoten niku akhire nggih mboten situ susah kata waruwiya lan diriwayataken apa ana setuhune kelakuan. Waruwiya lan diriwayataken apa ana setuhune kelakuan iku kutiladen den pateni sapa syahidun wong mati syahid. Ada riwayat bahwa seorang niku mati di medan peperangan, mati syahid lah. Fil ma'rakati dalam peperangan. Fil ma'rakati dalam peperangan ala ahdi Rasulillah ing atase zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada wong mati syahid, mati di medan peperangan. Berarti kan piyambake disebut mati syahid. Mati syahid itu berarti swarga lah. Faqala akhirnya kan sing komentar, faqala mau ngucap qailun sapa wong kang ngucap. Faqala mau ngucap sapa qailun wong kang ngucap dan sing komentar, mengomentari tiyang sing mati niku. Hani'an lahu bil jannah. Hani'an lahu bil jannah. Hani'an hale kepenak atau hani'an enak temenan lahu kedue syahid bil jannati kelawan swarga atau ing dalam swarga. Penak men yo mugi yo. Si A misalnya, si Zaid mati syahid di medan peperangan. Terus saya terus koncone niku sing mboten mati niku komentar, penak yo mati syahid di swarga. Hani'an lahu bil jannah. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma utawi apa yudrika wa ma utawi apa yudrika iku merohake apa ma ing sira wa ma utawi apa yudrika iku merohake apa ma ing sira apa kok tidak swarga. Jadi kalau Kanjeng Nabi dawuh malih kok wong lanang sing qail niku enak ya wong iki mlebu swarga syahid karena Kanjeng Nabi kok roh mlebu swarga wa ma yudrika apa yang memberitahu bahwa dia itu masuk surga. La'allahu terus mesti, betul terus mesti. La'allahu menawa wong. La'allahu menawa wong sing mati syahid iku. La'allahu menawa syahid wong. Karena iku ana sapa wong. Karena iku ana sapa wong iku yatakalam guneman sapa wong. Iku yatakalam guneman sapa wong fima ing dalem barang layak iki kang ora maidai apa maing wong. Layak ikan ora maidai apa maing wong wayam khululan medhit sapa wong bima kelawan barang la yukhni kang ora nyugihake apa maing wong. Durung mesti. Apa awakmu ngerti wong kae piye penggaweane? Sadurunge mati kenya, sadurunge mati penggaweane apa? Sapa ngerti wong mau pas sadurunge mati syahid iku penggaweane ngomong perkara sing ora penting. Mungkin saja dia yang mati syahid itu dia banyak berbicara tentang hal-hal yang tidak berfaedah dan dia bakhil terhadap sesuatu yang tidak membuat dia kaya. Artinya apa ini ucapannya terus perbuatannya terus mboten apik lah aja apik. Aja kesususe ngoten. Terus mesti. Fahfat mongko ngrekso sapa sira. Artinya ini betapa bahayanya ucapan itu. Di sini syahid itu lah, wong mati syahid itu swarga, syahid itu swarga, dijamin swarga, syahid itu lah dijamin swarga. Makanya sampai cara pembagian itu orang lah didusi, orang lah disolati. Tapi ada salah satu riwayat yang menghentikannya bahwa orang yang mati syahid itu dari Kanjeng Nabi aja dikomentari, aja divonis langsung swarga. Dulu mesti mungkin saja karena ucapannya yang tidak baik orang situ.
difonis dhisik. Ngono ditegur kalian biasane wa maytrika kok iso ngomong nek swarga rompon. La'alla mungkin saja menawa wong mati syahid ya takal aku fi malayani dia banyak berbicara tentang hal-hal yang tidak berfaedah. Suruh aku ora ngerti perang niku niate napa. Wong sing syahid sing dijamin swarga niku niate memang lillahi kalimatillah. Meninggikan atau membela agama Allah. Wong perang itu lagi macam-macam. Niatnya wong perang itu kan macam-macam. Seperti dia perang itu hanya untuk mencari harta, bukan untuk membela agama Gusti Allah. Kan beda iki. Fahfat mengongrekso sapa sira lisanaka ing lisan sira. Lek wonten jagalah mulut kita, mulut kamu jadi Imam Ghazali, jaga tenan. Direksa tenan min samaniyatin saking 8. Ketika hidayah, ketika Imam Ghazali cangkem itu mulut itu jagalah dari melakukan 8 perkara. Hindarilah mulut itu untuk mengucapkan atau melakukan 8 perkara. Al-awal musim pertama al-kidbu atau al-kadibu disangka goroh ngapusi. Iku al-kidbu goroh atau ngapusi, berbohong, mengucapkan sesuatu yang tidak sesuai faktanya, tidak sesuai kenyataannya. Itu jenenge ngapusi. Faktanya A tapi dia ngomongnya B, pula jenenge ngapusi. Fahfat ini berusaha seminimal mungkin lah, seminimal mungkin. Soalnya kita bukan nabi. Nabi kan tidak mungkin muhal berbohong. Wajib jujur kan, punya sifat wajib sidik nabi kan. Ya, kita kan ini jadi senes nabi bukan maksum, tidak terjaga dari hal-hal yang menyimpan. Banyak penyimpan bukan fahfat jogo ingat impak teman. Ojo dadi kadap lah tukang ngapusi. Fahfat mongko ngreksa sapa sira min saking goroh lisanaka ing lisan sira. Fil jiddi ing dalem temen-temen niku serius tenanan. Wal hasli lan guyon sing kathah hasil. Banyak orang itu berkata bohong tapi aslinya guyon. Jadi Pak Imam Ghazali baik dalam keadaan serius atau bercanda itu kalau bisa yang kita ucapkan itu jujur, buatan menipu, buatan. Kalau kan kita kenapa? Kan eleng, apa ngomong itu tadi? Jadi ngapusi, gak pas, bukan bener. Meskipun yang pulang ya guyon jadi bercanda. Kadang guyon kali kocok, kadang kita kan keceplosan, kebelagasan mengucapkan sesuatu yang jadi ngapusi. Bukan kok fakta. Kadang itu lucu, benar, kadang biar kadang guyon sih lagi. Kadang lepas kontrol. Makanya terpikir baik dalam keadaan serius dan bercanda, itu jagalah lisan dari kadzib, menipu, berbohong, berdusta. Wala tu'awid lan ojo mulena ake sapa sira. Kadang grup guyon, lihatnya bercanda, tapi yang ditulis itu ucapan itu tidak benar, ucapan bohong. Wala tu'awid lan ojo mulena ake sapa sira lisanaka ing lisan sira bil kibbi kelawan goroh hazlan hal guyon. Jadi huwat itulah contoh huwat. Berita sing bener tapi mana amun kesusu di-share lah, amun kesusu disebar. Orang macam itu dikonfirmasi dulu, ditabayunkan dulu bener ora aja. Lek mboten saged napa mengkonfirmasi mentabayun pun jangan mawon, mboten usah disebar-sebar. Mboten usah disebar-sebar. Sing katakan grup mboten niku beda mulai. Iki uang orang itu ulas kok saiki jene kadang delok iki berita bener 2017 terulang 2018, terulang lagi 2019, 2020, 2021. Operasi masker segala masker didorong atau seketewun pulang suwi jenek mana semua macam-macam berita. Aku lah pada karo nyebar
bohong atau berita itu kan ya benar berbohong sebenarnya. Ini kita kata satu saya. Dan gua belum tahu, terus nelfon belum tahu nyebar, jane, busuk malah hapus. Gua hapus tuh. Soalnya kadang ketoknya bener, Pak No, ngatep Pak No keliru. Kadang banjir nopo. Pak No banjir tahun riyen, tulisannya 2021. Banjir di Dieng 2022 Januari. Padahal itu misalnya banjir 2017. Yang betul menyebarkan sesuatu sih betul sesuai fakta, sesuai fakta. Bahaya. Kau wadah. Kadang di sini berita baik, tapi aslinya betul sesuai faktanya, wadah. Wala tu'awid lan ojo mulinake sapa sira lisanaka lisan sira bil kidbi kelawan goroh hasil hal. Jangan membiasakan lisan kita itu digunakan untuk berbohong dalam keadaan bercanda. Ojo mulino ngapusi meskipun tujuannya niku guyon. Niku sing dikhawatirkan fayadau kamu menarik apa lisan ing sira ilal kadhibi maring goroh fil jiddi dalam temenan. Maka kalau sudah terbiasa meskipun niku guyon, maka kelamaan niku menipu berbohong itu juga akan dilakukan dalam keadaan serius. Apa jadi kulinane kok mboten? Apa jadi kulinane? Lisan iku lek kulino ngapusi meskipun kok guyon bercanda. Ora tenanan lah guyon, tapi ngapusi di sini betul sesuai fakta. Itu karena terbiasa ngapusi, selama kelamaan dalam keadaan serius pun ngapusi biasa-biasa mawon. Biasa-biasa. Karena wis terbiasa. Kabeh kok apa jare kulinane to, apa jare kulino. Nek kulino ngapusi meskipun tak awalnya niku guyon, suwi-suwi pas serius pun nggih enteng mboten mawon ngapusi. Mboten enten beban, mboten enten merasa bersalah. Ya padahal kan ngeser ngoten kulino ngeser. Enteng kok. Tapi lek mboten terbiasa nggih cek di sini. Kula mboten terbiasa sebenarnya. Dan berita nopo kan betul pulau sebar ini pulau cek dulu. Wah, kira-kira itu masih kerjaan kok tasik enten ini karena mungkin karena ketidaktahuannya. Boten kulino ngempet, itu kulino ngempet. Yang kan ngempet kan, ngempet lah, ngempet itu sebenarnya ngempet itu menahan. Nah, tangan itu. Wal kibu utawi goroh min ummahatil kabairi iku setengah saking pira-pira mboke niku induknya pira-pira dosa gede. Induk dari dosa besar itu dari kebohongan. Summa innaka mongko nulis sira iku aida arafta nalikane weruh sapa sira bidalika kan mengkono kang kasebut yang disebutkan di atas. Sakotot moko gugur adalah buka apa ngadil siro wal wathiqatu lan den percaya wathiqatu betul nggih betul wan tafaquluka wathiqatu biqaulika wathiqatu biqaulika wan tafaquluka wathiqatu biqaulika. Kata sing cetak ini memang kata sing dulu. Waktu lan den percaya dikolka kelawan pengucap sira. Wong wis kadung goroh niku sifat adilnya niku akan hilang. Mulane kan seksi niku nggih seksi nikah. Seksi nikah itu syaratnya adil. Seksi nikah itu syaratnya kan adil, tidak boleh fasik. Fasik itu termasuk melakukan dosa besar atau dosa kecil terus menerus. Wong itu kebanyakan manusia itu cenderung ke fasik, bukan adil. Termasuk guru-guru ngapusi itu berbohong. Orang yang berbohong itu akan menghilangkan sifat adil. Mulane sak dunya akad nikah mesti kon istighfar. Kon maca syahadat dengan astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Sekanten kan ngoten. Enten sing mandu kan khotbah kan. Khotbah mesti khotbah nikah terus buri-buri ini kan kayak istighfar. Termasuk nih saksi. Nggih sapa ngerti istighfar itu bisa menghilangkan dosa-dosa sing sebelumnya itu, sehingga ketika dia menjadi saksi, dia itu sudah menjadi orang yang adil. Mboten fasik malih. Mboten fasik malih. Karena memang syaratnya saksi itu adalah adil. Kebohongan, kedustaan, ngapusi, goroh itu bisa menggugurkan atau bisa menghilangkan sifat keadilan, sifat adil kula panjenengan sedaya. Wong kok tukang ngapusi ya betul sakit tidak jadi seksi kan, tukang ngapusi kok jadi seksi. Seksi ini apa yang disampaikan ya indikasi untuk tidak sesuai fakta ya besar sekali. Wathiqatu biqaulika termasuk ora dipercaya. Wong nek tukang ngapusi niku ora dipercaya, ora dipercaya. As dapus ngomong tok. Bolak-balik zong lah, ngapusi ngomong A dia boleh B dia boleh C dia boleh D, semacam-macam itu. Jadi ini tidak ada kepercayaan, tidak bisa dipercaya. Pengen dipercaya orang, padahal kuncinya jujur, konten ngapusi. Ini sinten mawon pedagang, petani, sinten mawon ngapusi, wong boten percaya. Ngapusi. Watas dari kala dadi ngino. Apa lalu piro-piro peninggal akan diremehkan orang lain. Dino kau wong pusing serangan delem. Watah takiruka lan milang-milang ino watah takiruka lan milang-milang ino opo akyun ing sira. Mboten dihormati lah, mboten direndahkan, diremehkan, dianggap hina oleh orang lain. Sekoro-koro ngapusi itu. Wa idza aratta lan nalikane ngarepaken sapa sira. Sinten nolak suami istri kok bojone ngapusi ora seneng. Wa idza aratta lan nalikane ngarepaken sapa sira anta arif ing ento ngawarni sapa sira kubhal kibdi ing ala negara min nafsika saking awak sira fangdur mongko ningalono sapa sira ila kadibi kamaring goroe liyane sira wa ila nifrati nafsika lan maring mengone awak sira kan saking goro wastihqarika kirang qaf wastihqarika betul wastiharaka wastihqarika lan milang-milang ino ira temen-temen wastiharaka dilale kita ya iki sing ngaten maknane cetakan iki dilale cetakan iki wah kakaya itu kan wastiharaka terus itu Rika salah kali kata itu salah kali roe betul fathah tapi kasroh kirang kof lebih wastiharaka wastiharika watai pol mau wantafa kauka padahal sing bener wastiqatu bikaulika sampai itu protes gitu. Mas tentang percetakan kan ya di kesalahan kadang pengetikan macam-macam lah faktornya. Tapi ini terlalu parah. Ini kesalahannya terlalu banyak. Ini kan kitab itu saat dari dicetak kan diedit dulu. Nah kata-kata sebentar meminimalkan kesalahan. Ini sepuluh itu serak itu boleh ngajem benar nih lafaz kata mungkin dari maknanya juga gitu. Kadang double kan kedobelan wa amal lisan maknanya kan double ada penutan lisan ada penutan lisan kan wis katanya double kedouble wonten watak kitab iki wastihqarika lan milang-milang ino sira li sahibi maring wong kang nglakoni gorok wastibahkan lan milang-milang kala ira lima maring barang jak kang teko saka sahibi kelawan mawon. Jadi kalau kita ingin tahu keburukan eleke goroh dari diri kita, aku pilih ngapus itu jane apik ora. Delok wong iki.
Wong liya niku lek ngapusi jenengan seneng apa ora? Jenengan dihapusi wong niku seneng napa mboten? Wah, ora seneng, ya aja ngapusi wong. Sampai ngapusi wong liya ya ora seneng. Sing mbok hapusi niku ya ora seneng. Jadi cara melihatnya niku bukan dari diri kita. Kita niku untuk melihat keburukan dari diri kita kadang-kadang angel. Delok niku eleke wong, delok wong sing tukang ngapusi. Wis ati percaya wong diremehne wong. Ora disenengi wong lah wong ngapusi. Maka kembalikan ke diri kita. Kalau kita ngapusi, berdusta, goroh, ya ora disenengi wong. Sinten mawon lho, pedagang petani, karo tangga, karo bojo, karo anak, gitu. Ngapusi anak itu ya ora disenengi anak. Wong tua sembarang kali kan, sinten mawon lah. Jadi cara melihat bahwa dusta itu adalah sesuatu yang buruk apabila kita lakukan, maka lihat dulu dari orang lain yang berbuat seperti itu. Wong liya kok ngapusi kok ngono to. Ati senengi wong mati percaya, berarti aku lek aku ngapusi yo ngono nasibe. Akhirnya gak sido. Dadi ring. Ini kuncinya ini kan jenengan seneng dihapusi apa ora? Mboten seneng yo aja ngapusi kok. Jenengan direndahkan itu seneng mboten. Ya aja merendahkan. Kuncinya jenengan teng mriku. Jenengan ditonyo wong, mesti pukul, diitek-itek seneng mboten. Mboten seneng. Ya aja itek-itek wong. Aja itek. Kalau 13 jenengan diselingkuhi niku seneng mboten. Ya ora seneng, ya aja nyelingkuhi kan ora terus. Jenengan dipateni seneng ora? Ora seneng. Ya aja mateni. Jenengan sandale digosok wong seneng mboten arep mulih sandale keren sapa ya aja gosok. Sing mbok gosok itu susah mulih sandale. Jadi apa yang diri kita itu tidak kita sukai jangan kita lakukan kepada orang lain. Kuncinya teng mriku kuncinya. Jenengan dirasani seneng apa mboten? Ya ora seneng to dirasani. Diomongne eleke karo wong liya kan mboten seneng. Ya aja ngrasani. Carane cuma nggih angel panjenengan tadi. Wis seru ngapusi nasibnya orang yang menipu nih, tapi dewi pangkat ngapusi gitu. Padahal wong ngapusi itu ora diseneng uang, ora diseneng diremehnya uang, ora dipercaya uang, sifat adil yang akan hilang macam-macam. Mergo kita niku nafsu masih kalah karo nafsu. Akal ini, kalau akalnya itu digunakan kan bisa mengalami, wih jadi ngapusi semua kae lah. Kasih-kasihan misalnya kalau ngapusi itu semua kaya kasih. Aku nggak usah ngapusi. Itu kalau akalnya yang menang, aku nggak ngapusi lah. Tapi nafsu ini menang, sikat mawon menguntungkan, ngapusi itu tidak apa-apa. Itu nafsu ini sebenarnya nafsu. Gosok, nonton gosok sandal. Harap gawe sandal dulu. Sini dulu sopan, nggak tak gawe, mau berapa boleh. Itu gosok sandal itu susah misalnya. Tapi sing sandal tak gosok tak gowo ning ndi, mboten dicolong tapi digosok. Hanya dimanfaatkan tok. Iku ya susah ya. Sasidolah. Iku lek akale sing menang. Nek pas nepsune wis ora peduli wis penting aku pengen sandal. Mbok sandal sapa. Nggih mboten mencuri, gosok lalu kata. Apa yang gosok sandalnya gune itu jangan lupa itu sandalnya betulnya ada. Kemarin gosok sandalnya tamu, repot udah. Ada tamu kiai pondok sandalnya rakyat itu gosok santri kadang. Ini betul dicolong tapi baru pindah. Wah nggak tahu. Tapi sih gue kan bingung ini di lihat CCTV itu kan penak. Betulnya kan repot. Susah sih gosok. Maka begitu pun juga ketika kita orang lain digosok susah ya maka kita jangan menggosok. Dan banyak hal aja, banyak hal. Kita merendahkan, mencaci maki orang lain, kita dicaci kan ya seneng, dipermalukan kan ya orang seneng, maka ya jangan mempermalukan. Ini kalau akal berfungsi itu perilaku ini tertotok. Wakan dan kalian kaya mengkono kasebut dan faf'al mongkong agawa sapa sira fi jami'i uyu binafsika ing dalem sekabehane pira-pira celo sira aib sira
Fa innaka mongko sedune sira la tadri iku ora weruh sapa sira qabha uyudika ing olone celo sira min nafsika saking awak sira bal min ghairika balik saking liya sira. Begitu juga segala keburukan, segala aib niku kita bisa memandangnya sebagai sesuatu yang buruk niku cara melihatnya ketika itu dilakukan oleh orang lain. Wong kae nglakoni elek hasilnya ngono kae. Wis aku ora sida. Berarti lah aku nglakoni dadine yo elek. Melihat ke orang lain dulu terus dikembalikan ke diri sendiri. Lek delok elek dhewe kan kita kadang kan angel. Dan delok elek dhewe itu tidak delok apike tak jarang mau melihat keburukan diri sendiri. Tapi kalau melihat orang lain delok elek tak. Karena seperti itu, maka cara memandang bahwa keburukan atau aib itu adalah sesuatu yang buruk, maka lihatlah orang lain, dampak yang dialami orang lain. Apik nopo mboten, elek yo aja dilakoni. Famastaqbahtahu mongko utawi barang istaqbahtahu kang milang-milang ala ing sira, kang milang-milang ala sira kirang sira. Kang milang-milang polo sira imam ghairuka saking liyane sira yastaqbihuhu wa milang-milang polo imam ghairuka sapa liyane sira mingka saking sira la mahalata halus. Sesuatu yang kita pandang buruk jika dilakukan orang lain, maka orang lain itu juga akan memandang buruk jika kita melakukannya. Ulang jenengan delok wong liya ngapusi kan elek, maka sebaliknya orang lain akan melihat jika kita ngapusi goroh, dia juga akan melihat buruk. Fala tardo mongko aja rido sapa sira li nafsika maring awak sira dalika ing mengkono-kono. Fala tardo mongko aja rido sapa sira. Dan iku beda-beda alif fala tardo dan pun li nafsika maring awak sira dalika ing mengkono-kono. Ini kaitannya kan kali lisan itu dari sifat hati, ini maksiat lisan kan. Artinya kan panjang abot. Gampang deres Quran daripada membuat ngapusi. Lebih mudah melakukan ketaatan daripada menjauhi maksiat. Gampang loh lisan itu deres Quran tasik enteng, tapi lekon ngempet ngapusi, menahan untuk berbohong, menahan untuk menghibah, menunjukkan kejahatan. Padahal nikmat. Menjauhi maksiat itu lebih berat daripada melakukan taat. Itu panjang waktu. Asani utawi kang dari nafsi kamar awak sira dari kae mengkono goro. Asani wala bisawab al-Fatihah.